Ya baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan Guyon Bumi Ayu. Pada kesempatan ini kami ingin mengajak Anda mengenang masa kecil, yaitu dengan menyebutkan atau menunjukkan perkakas di dalam rumah kita yang pada masa kita tahun 80-an, 90-an itu memiliki sebutan yang berbeda dengan saat sekarang ini. Ya, intine arane wis sejen. Oke, siap? Siap. Yang pertama botol. Botol apa ya? Gendul. Oh iya, gendul. Terus buat cangkir atau mug. Apa ya? Canduk Dan. Oh iya bener, canduk ya. Nasi kelingan bisa dulu canduk ya. Terus lampu minyak tanah. Ceplik. Oh iya, ceplik ya. Bener ya? Bener. Terus lambene tungku apa pawon? Tumang. Oh, tumang ya. Bukan si tumang kayak sining sirah kayak si mari gatel. Oh, tumai ya. Ya, terus ning jero lemari kayak ana tempat khusus ya, kotak laci arane. Saiki gemian arane apa ya? Oh, lorogan apa ya? Oh iya benar, lorogan ya, lorogan. Iya, terus sing ning kamar tidur nang dhuwure ranjang nggo turu empuk ya. Kasur ya, kemudian si arane apa ya? Arane apa ya Pak ya? Lempong ya pakai udah ya? Oh ya, lempong ya, masih ingat saudara lempong? Lempong ya. Terus ranjange tempate kasur ya, arane apa kemudian? Arane dipan apa ya? Oh, dudu, salah. Zaman, yo kemutan lagi cilik, lagi sunat kemutan lara apa ora? Ya. Apa ya? Amben. Oh ya, amben. Amben ta bukan anggar irungnya tempelan ning pipine wong liya. Oh, ambung ya, kowe ambung ya. Terus biasanya ning omah kowe nggon jendela ana bagian tembok sing menonjol ya, nggo dokoni apa-apa kowe gemian apa yuk kon? Apa ya? Lembedang. Ya benar, lembedang ya. Ya bocah saiki ngerti ora kowe lembedang kowe? Iya, zaman now ya. Terus kamar kecil ya, tempat nggo buang-buang. Zaman saiki arane toilet. Gemien apa ya? Kakus, kayak kakus deh, kakus. Oh iya bener, kakus ya, bener ya, bener ora kakus? Oke, bener. Nah, biasanya ning kakus kowe ana ember apa tempat bak banyu ya. Nah, kowe jikote nganggo gayung. Zaman kemien arane apa? Apa ya? Ciduk, kayak tau ciduk. Oh, dudu. Siwur. Siwur. Dudu kuwe siwur kowe sih biasa dong gorengan. Oh, siwur keta. Terus alat ya, barangnya cilik sing nggo pranti buka lemari apa lawang, kunci ya. Kemudian ngaranine apa? Ayo. Selot apa ya? Wah, gitu. Berarti orang tahu cilik. Orang bisa berarti orang tahu cilik. Sosi. Oh ya, sosi. Sosi tambahan casing. Sosis. Kita sosi ya. Bedanya karo sosi hari sosis ke panganan ya. Oke, kunci gemien ngaranine sosi. Nah. Terus lawang harus posisi ditutup. Gue gemien kari ngarani apa? Ayo apa gue? Apa ya? Kudu bisa.
Kudu ya. Kudu. Lawang ditutup biyen. Saiki Ayo lawang ditutup pakai kemudian apa? dinep. Dinep ya, dinep ya. Ben penyakitnya orang mlebu ya. Oke, berikutnya Angger Medan ki ngadepi toples sing wadah jajan ya. Ya, zaman semana dewek cilik. Kudu bisa ke. Apa arane? Sing arane gendangnya apa ya kayak Bisa rengginang, bisa opak. pergelet. Pergelet ya. Ya tulung kae bocah saiki mbok kana wong njaluk. Tulung jikona pergelet ke toples. Orang pada ngerti. Iya. Terus bekas biskuit kan anak kongguan, anak regal. Gue iya, kalengnya arane apa? Arane apa ya? Kaleng biskuit. Pun kayak pun. Oh. Punta bukan bahasa halus uwis. Kita sampun. Oh, sampun. Ya, pun ya sedulur. Pun. Ya, terus kain sih gak ngubet weteng ben apa langsing apa kenceng ya. Stagen saiki arane. Arane penting. Penting. Penting cahar wong weteng bukan. Arane wong meteng kuwi berarti penting. Penting. Ya, penting. Terus kursi sing dawa nggo jagong santai. Anu kayaknya apa ya? Apa? Aslinya sing Belanda kayak. Oh, iya benar. Ya. Bener. Harus bang. Ya, harus Bang ya. Bahasa Belandanya harus Bang. Harus Bang. Lanjut anggar bengi-bengi ya nyoroti nganggo senter ya. Nah, kemudian kari ngarani senter gue apa? Lalen ya. Apa ya? Apa ya? Anu kayak sentor. Sentor apa ya? Baterai. Baterai. Ya. Zaman kemudian baterai bener. Baterai bener. Iya, hari zaman saiki baterai gue isine. Zaman Aduh, kemudian mari kali kayak ya, mari kali. iya, biasanya tengah bengi. Bentuknya pelem kan itu gue. Iya, kalau luru pelem ya. Baik, berikutnya ya alat pemotong ya. Sing ya tajam ya, motong sayur, daging, sing cilik ya. Kayak bahasa Belanda mana kayak yang kita mah. Kayak nih. Gobet. Oh, gobet ya. Gobet kan bahasa Inggris. Berarti turu pergi ke kasur. Gobet kayak adalah pisau ya. Pisau zaman saiki ya. Lanjut karena acara rame-rame kuwi nganggo pengeras suara ya, nganggone sing kaya iya toa biasanya arane ya. Zaman kemudian apa ngarani? Ini bahasa Yunani tadi. Speaker apa ya? Speaker apa ya? Speaker, Mbak. Speaker ta zaman saiki. Bahasa Yunani. Sompok. Sompok. Ya. Iya, sompok bener. Bahasa Thailand ya. Iya, zaman kemien ngarani speaker gue sompok ya. Kelingan kemien sing duwe sompok man kadut ya. Demikianlah sebuah lagu permintaan dari Itu jumat keempat. ya, oke. Terus perkakas rumah ya, sing sokan dinggo kari saiki ngarane jerigen ya. Nah, zaman semono dewek cilik apa? Apa sih ya kemudian ya? Sokan tuh pemesanan ya. Kartu kon tengah karo di tendangi ngau dengkul. Di tahun 2005. Tekane ngone apa sinok ya. Ayatnya gembes sama ya. Gembes ya. Bansi. Iya. Ya, zaman saiki gembes ke ban langka angine. Nah, ya. Oke. Tadi barang-barang zaman kemien aran-arane ya saiki nesi tiga tapi nggo barang sing beda. Oke. Ya, nesi sanggup terus? Ki anak lawang jendela biasane hari sore apa bengi kan ditutup ya ngau kain. Nah, gue zaman gemi saya kita arane apa? Orden. Gorden ya.
zaman gemen arane apa coba? Apa ya? Leregan. Iya gue lagi. Ya, leregan. Iya, exret. Iya, pisane darani leregan karena gue mau dilerek. Ya, oke. Cara gue gampang. Ya, terus zaman saiki wis jarang ya sumur. Nah, zaman gemien jikot banyu ning sumur nganggo ember. Ya, dasar ember gue kabeh pada. Ya. Nah, ember zaman gemien dewek cilik gue kari ngarani apa? Ember ya. Apa sih ya? Sing nggo timba. Timba kayak kita timba. Timba ya. Ya benar timba ya. Iya, mulane anak ngarani timbalah ilmu ya. Ilmu Timba itu sing bahasa kuna berarti ya. Oke, nesi ana sisa 2 pertanyaan. Hari ini kan perkakas nah lawuh gitu ya. Oh iya. Lawuh kemenar ana wong mati ya. Kowe nang berkat kowe ana sing jare untune wong mati. Kowe apa? Enak men gurih men. Gawene o kelapa. Apa yang lewat? Jeding apa ya? Jeding ta kae wajah amba. Oh. Muka disit. Ya. Ayo. Apa yo? Aku ya. Kelapa digoreng. Apa digoreng arane ya. Arane klalen ge. Ya kebing. Kebiki gue. Kebingin ya. Oh ya, kebing ya bener ya. Iya. Saiki wis ana ora ya? Pesi. Angger gawe tanah ya, saiki wis langka. Ya. Saiki Cimaning. jaman. Cimaning ke terakhir, ke lawuh favorit nyong ya. Lawa marite. Ampas kelapa, Ampas kelapa. dipepes. Ya, ampas kelapane wis wayu. Wis dipepes, terus dipepes. Rasanya enak men, asin pedes. Asin. Apa yuk? Ampas iswayu apa ya? Enak. Enak banget. Saya kira jarang. Semaji. Ya, semayi. Ya. Ya. Iya, sedulur kabeh. Semaji. Kue pertanyaan-pertanyaan sing urusane istilah perkakas ya. Zaman gemien nang Bumiayu ya. Itu duweni nama sing saiki kue namane wis berubah, wis berbeda. Ya, kayak nggak mengenang masa kecil kita dulu. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.